lak greng ya greng pancen yo gamelan penak. Tak dirungokke lah aku lho kuwi ya. Nggih. Sajane kabeh penak nang Penak. luwih mantep penake kuwi lho gamelane lak ditabung. Nggih. Ndak ket mau gamelan apa meneng? Oh tak gampek ngono. Ora. Masuk ke gene lho lak pas ngene iki tampil ngene iki lho. Apa meneh sampean sing tampil ngono ya. Ya diaturke. Aku dilak kena kepanjangan waktu lho ya. Oh ngeten. Napa? Iki mangen sing nentil sik ping 3 sik ya ini ngono. Yo. Mboten napa-napa. Mboten napa nggih. Lari-lari karo putra kan. Ngantuk to, Bu? Dereng. Oh berarti kula sing ngantuk. Ya alhamdulillah para putra anu ya mboten terganggu sekolah itu. Mboten. Libur 20 dina. Piye? Pinten? 20 dina. Tak balik sekolah lekno. Ya dilalah kami apa diaturke Mas. Mas Kirun diaturke. Monggo kula nderek, Om. Oh ngeten nggih napa? Oh, katresnan sejati. Oh, nggih. Mbak. Apa? Dalem pripun? Iki sing nonton live ki wakeh lho ya. Nggih, Taiwan yo enek. Nggih, halo. Magetan yo langsung ki Heeh. pokoke wakeh. Ngendi Papua yo. Papua. Live ya betul. Saya juga nginceng kok ya. Aku ya tak nginceng nek Mas. Wis pokoke turun gulung live Nggih. Saantero. Oke. Apa langkunge? Napa Mas derek kula? Napa? Napa? Nggih, duit napa? Napa? Kono. Diaturke Mbak Angel sing ngenyel kono lho. Jenengan mboten kersa duit. Teng napa? Kula mboten nyakot to. Iki lho lewong wae. Lewong. Diaturke kono. Nggih. Wis pokoke. Ya wis ya. Jaranan campur sari kurang gaul. Jan modal bapake kaya jael. Lo. Ha. Aku tak background-e iya ya. Enggak.
Ndak bukan di sini. Cie. Cilik kok nang kuetes ya cabai rawit. Cilik ning tuwek. Loh aja lho. Wis SMP ngono kok. Oh, SMP 15 tahun. Pokoknya ora sik manak pisan lho ya. Yuk. Sabtu pagi. Ending yang sangat bagus. Bagus tepuk tangan. Jel aku migrane rada adoh. Nyapa no? Lah di syutingnya YouTube ben sampean tok akan rok ngerti ya.